Rayung wulan nandang bronto asmoro mriki dalang sapa nyono nalika perang Gedhut Kaca rasronto glandang dalang sapa nyono. Para protes
dat manyurong ikut dat di sarono manunggal lahir terus sehatin yo maju tanpa mundur patut lantang lelewane sangat bagus ande-ande lumut saya patut akeh para praja kang ogah-ogahi pasrah jiwa pasrah aku Arasto madang jagat duk mungup mungup aneng sabut caeng wukir berbabang sumirat kena soroting surya megolan gunung gunung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winanting kawilujengan sinartan sinukertane ngamalam Bromo dumateng para bapak para ibu sumawana para rawuh ingkang kinurmatan para sesepuh aji sepuh sarta pangembang pangembating praja ingkang kinabekten niwarga budaya tiluhung sarta sutresna langen beksa ingkang sinudarsana pikantuk sing Gusti ingkang Maha Esih ingkang tumandhut dumateng kawula dasih kasunyatan kawula lan panjenengan sami saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Yadi sekalian wonten salebeting kawontenan kararejan katentreman kabagyan saha kabagas swarasan boten langkung sumangga kita tansah nengenaken panembah dumateng kersaning Gusti ingkang Maha Agung mugi-mugi lirikati purwa madya wekasan lulus raharja kawis ing rubidu. Para bapak saha para rawuh ingkang tukinunatan kawula mundi dhawuh timbalanipun Bapak Yadi sekalian ngaturaken mangayu bagya saha matur nuwun dumateng rawuh panjenengan sami dene menapa panjenengan sami sampun kersa angrawuhi saha angestreni hajatipun Bapak Yadi sekalian dene ing rikelenggan menika Bapak Yadi neteping jejeringa sepuh amiwuh putra margya siwi dawuhaken kang putra putrinipun ingkang sesilih kusumaning ayu Sri Muji ingkang dipun palakramaken kalian Mas Dodi Rianto menika mijil saking Bangli nggih
Ibu dene sarawuh panjenengan sami saketo paring puja astawa miwah puja suti mugi-mugi. Anggenipun ndhapaken putra putrinipun tansah winantuing kawilujengan pikantuk kanugrahan saha pangayomaning Gusti. Lestari widodo niring sandikala lan saketo atut runtut rerundungan kados dening Bathara Kamajaya mewah Dewi Ratih. Bapak Yadi badhe ngantos nami temanten kakung. Dados kawula cekak kemawon Mas Dodi Rianto. Menika nami alit dipun gantos utawi dipun tambahi asma ageng. Ingkang keparingan asma Kromo Suwito. Dumateng para bapak utawi para rawuh Dok bilih pepanggian kalian Mas Dodi kawula aturi nyebat Pak Mas Kromo Suwito. Dosipun sampun dados unen-unen Dok bilih mboten nyebat Kromo Suwito nek memet mboten angsal iwak nggih. Kawula kinten cekap semantan para bapak para rawuh ingkang kawula hormati. Lan mbok pilih wonten tumpang suh utawi kirang trep anggen kawula caos sampun mangke kula nyuwun samadra gunging pangat sami. Pinangka panuting atur monggo kita sami sesanti jaya-jaya wijayanti rayu ingkang sami pinanggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu pakurmatan sampun ing angkawa setunggal kula memurlakane sampun ing dalem nika Mas temanten kakung. Nggih Pak nggih. Kawula aturaken Mas temanten kakung medal sasana kawula aturaken sacekapipun. Matur nuwun. Mas, ya Mas.
miya rasa sang miya midanget no atur karawitan laras palupi meniko kang dipimpin bapak sarinah sehes milo pro pradongko tansa segera doma
negara. Thank you.
ngono.